disugono ngene nek iso didulang nek iso. Ojo saenakmu dhewe. Penggawean omahe penggaweane wong wedok dudu wong penggaweane wong lanang. Wong lanang iki nyambut gawe, ora dikongkon ngurusi anak. Wong wedok ngurusi anak, ngurusi bojo. Ngeterno anake sekolah yo ngono iku. Oh, saenake dhewe. Ngerti ta gak? Nggih. Ngerti ta gak? Ojo gangge tok ae. Wis ngono ya, Ben. Wis Wis tak gawe konten tok. Sing ngopi. Awas yo kayak ngono temen ambek aku. Wong anak-anake wong loro kok aku sing ngomong rambut ijen. Gak ono ceritane penggawean iku tugase wong wedok. Wong wedok iku tugase ku mek melayani suami tok, gak ono. Pikir aku membantu. Aku nggih konten ngono tok, Bun. Ya awas nek koyo ngono temenan. Kok ngono temenan awas sampean. Yo gak selamat musuh aku. Ora iku lho sakit, sampean tak Lancang sampean iku yo. Gitu tak akeh. Ya wis. Awas. What?